kuwi dipinangkani sik karo niken. Apa sik kan? Dinok luwih dhisik, Debdo kaya apa? Ya, dasare sing nembang niken yen nembang dinok ki ya pas mergo bocahe lemu, gedhe terus ya mlenok. Ah ya, meniko kaya apa? Monggo diaturake salam pambuka dinok oleh Niken Salindri Kediri punya. Dados. Kebahagiaan untuk warga masyarakat Madiun. Monggo dengan bangga, dengan semangat membangun Madiun bersahaja. Yo. Ibarat saisi bumi
tangan untuk Niken Salindri. Terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing ndek mben adate yen wayangan ning halaman pendopo kono, ya. Merga Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksa Gati, ya.